Allahumma la ilma illa ma 'allamtana waghfir lil muallimi wal muta'allimina tawil umrahuma wa sahih ajsadahuma waqfi rizqahuma husnul khotimah mautuhuma ya Allah salim lahuma min kulli bala'in bidunya wal akhirah wa min kulli fitnatin wa min kulli hammin wa min kulli kurubin bijahika Allah wa syafaati Muhammadin amin amin ya Allah amin amin ya Allah amin amin ya Allah ya Rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannifur rahimallah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Kemarin diceritakan ada seorang wanita mendatangi Rasulullah, bahwasannya wanita tersebut telah melakukan dosa besar. Selanjutnya bismillahirrahmanirrahim. Sumakolat mongko nuli matur sapa imro'ah. Sumakolat mongko nuli matur sapa imro'ah. Ya Rasulullah, do Kanjeng Rasul. Naam leres inna hadza sak temene iki uktumu ila akhirihi kullahu ya sekabehane hadza iku fi haqqita ibi ing dalem hake wong kang tobat. Iku fi haqqita ibi ing dalem hake wong kang tobat. Ila annal hajalata kejaba sak temene isin. Ila annal hajalata kejaba sak temene isin. Yaumal kiamati ing dalem dina kiamat. Wal haya alan isin iku minallahi ta'ala saking Allah ta'ala. Kaifa halih kados pundi yutiku kuat sapa al ngabdu kawula dzalika ing mengkono haya. Li anaka krana sak temene jenengan iku kulta dawuh jenengan ya Rasulullah duh Kanjeng Rasul jenengan nate dawuh idza kana ari kalane tinemu idza kana ari kalane tinemu apa yaumul kiamati dina kiamat. Yadhkuru iku yadhkuru padha nutur sapa almudnibu wong kang lakoni dosa dzambahu ing dosane mudnib. Dadi lapor dhewe-dhewe tiyang ingkang lakoni dosa wonten donya niku benjing menawi
dina kiamat sampun maujud niku sami lapor piyambak-piyambak. Fayastahyi mongko isin apa dzambun minallahi ta'ala saking Allah ta'ala. Fayastahyi mongko isin apa dzambun minallahi ta'ala saking Allah ta'ala. Wa ya'riku lan kringeten apa dzambun. Wa ya'riku lan kringeten apa dzambun. Rin. Dipun rujuk teng mudznib mawon kok dampun kok isin. Fayastahyi mongko isin apa mudznib, orang yang melakukan dosa. Jadi di saat hari kiamat niku sampun maujud, orang-orang yang melakukan dosa niku padha ngomong piyambak-piyambak ndak saged goro. Dadi napa panca indrane anggota tubuhe niku sami lapor piyambak-piyambak, akhiripun orang yang melakukan dosa kala wau merasa malu. Fayastahyi mongko isin sapa mudznib minallahi ta'ala saking Allah ta'ala. Wa ya'riku lan kringeten sapa mudznib, tangane lapor. Kula riyin teng donya gaene nyolong, gaene nyetot. Istihyaan krana wa ya'riku lan kringeten apa mudznib istihyaan krana isin minallahi ta'ala saking Allah ta'ala. Sangke isine niku lho kringete enten sing namung dugi napa niku jenenge dengkul. Niki meh sami kalih nika seng napa wong sing nglakoni dosa terus manjing teng neraka niku enek kalane genine cuma teko polo, enten teko sing dengkul, enten sing dugi udel, enten sing kelelep dugi sirah. Niki nggih ngoten, orang yang melakukan dosa sebelum dia bertobat terus kok dina kiamat niku sampun maujud. Nah niku ngomong piyambak-piyambak. Nah, setelah mendengarkan napa pengakuane kala wau wong sing nglakoni dosa isin. Lah sangke isine niku kringeten gobyos. Kaya sampean napa nika jenenge lek nyun sewu naudzubillah pomo sampean nyolong terus akhirnya konangan niku kan keluar keringat dingin ngoten. Wa ya belugu lan tumeka apa ngirkun. Wa ya belugu lan tumeka apa mau ngaroki ba'dihim kringete sebagiane mudznib. Mudznib iku wong sing lakoni dosa ila rubatihi tumeka maring dengkule mudznib. Dadi kringete niku enten sing teka dengkul. Wa ba'dihim lan iku setengah mudznib ila surratihi tumeka maring udele mudznib. Wa ba'dihim lan iku setengah mudznib ila halakihi tumeka maring golok napa niku jenenge gulune mudznib. Dugi ngriki kringeten kaya apa rasane. Sumakola mongko nuli dawuh sinten jeng Nabi ya ayyuhal mukminuna he iling-iling wong kang iman. Udkuru ilinga sira kabeh. Udkuru ilinga sira kabeh zalika